Bismillahirrahmanirrahim. Wajibul binti utawi iki kewajibane anak wadon nawa nabiya ing umpamane nabine bintun sallallahu alaihi wasallam. Ya'lami wa rasira. Anan nabi ing sakten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku lahu iku kedue nabi hakun tawi hak adimun kang agung alaiki ing atase sira. Wahaku halu tewa haki nabi ku adamul hukuki luwe agung-agungi biro-biro hak ba'da haki lai in dalam sa'asya haki Allah Ta'ala. Wal adabu tawi gawe tata kromo ma'u sertani nabi ku agadul adabi luwe kuku kuwe budi pekerti. Wa ujabal luwe wajib-wajib bintun wa aja boleh buah wajib-wajib bintun. Bahwa mengkotawi nabi ku afdalul anbiya'i luwe utamane para nabi wal mursalin dan piro-piro utusan. Bahwa halu tawi nabi ku aladzi wong atakang nekani sapa ala di bidin haki kang gowo teko bidin hak lawan gowo agama Islam bin Islami wabi wasito tilan lawan perantaran agama Islam arofti waro sapa siro robake ing pengeran siro wa farok tilan bisa beda akan sapa siro bainal halal yang dalam antara halal haram wala khairan kebagusan hasilan kealanan. Kewajiban anak perempuan terhadap nabinya. Ketahuilah bahwa Nabi Muhammad SAW mempunyai hak yang harus engkau agungkan, hak tertinggi sesudah hak Allah Ta'ala. Mencontoh tata krama beliau adalah sesuatu yang paling ditekankan dan merupakan keharusan, karena beliau adalah seutama-utama seorang nabi dan rasul yang membawa agama Islam, dan dengan perantaranya engkau mengenal Tuhanmu dan dapat membedakan antara yang halal dan yang haram, yang baik dan yang buruk. Wa inna kilan sak temene sira iku la takdirina ora mampu sapa sira ang tajiyin to bales sapa sira nabi ya ke nabi sira Muhammad sallallahu alaihi wasallam abatan ing dalam selawase. Wa yajib muga wajib alaike ing atase sira apa ang to kipi ento seneng sapa sering nabi goyatal mahabbati kelawan sak kata ke seneng. Wa ang tuhi bilan jenta seneng sopo syara aydan khalima ahla baiti ing ahli umay kanjeng nabi wa ashabihi lan biro-biro sahabat kanjeng nabi wa ashabahu wa jami umatiran iskabiani biro-biro umati kanjeng nabi lan iskabin umat kanjeng nabi. Wa fil hadisi ahibu seneng syara kabi oleh Allah lima maring barang yang dukum kangus maringi mangan sopo lan syara kabi fi kelawan ma minni ami sangka biro-biro kenikmati Allah minni ami sangka biro-biro kenikmatani Allah wa akhibun lan demena sira kabeh ing sune kubila krana seneng Allah wa akhibun lan seneng sira kabeh ahla bait ing ahli bait ingsun ahli omah ingsun li hubi krana seneng ingsun. Wa fil hadisi ing dalam hadis al-akhari kang liya ifaduni ngreksa sira kabeh ingsun fi ashabi ing dalam sahabat-sahabat ingsun la tatakhidu ojo gawe sira kabeh ing asabi goroton ing tujuan mimpi ati saking sause ingsun. Faman mongko utawi sapa wong kok ahaba demen sapa meneh ashabi fa bi hubbi mongko sebab seneng ingsun ahabahum bakal nyenengi sapa meneh ing ashab e ahab mongko bakal nyenengi sapa ingsun ing ashab. Fabihu bimongko seneng ingsun akhabahu mongko bakal nyenengi sapa maning ashab wa man utawi sapa wa abu godohum keding utawa bentu sapa maning ashab fabi bukti mongko sebab keding ingsun abu godohum mongko keding sapa maning ashab. Wa fil hadis yang telah hadis ala khariq yang liya layuk minu ora jeneng iman sapa hadukum salah sini sirukabi hata yuhiba singko seneng sapa had di akhi maring sedulure akad ma ing barang yuhi bukan demen sapa akad dinasi merawat dene akad
Sesungguhnya engkau tidak akan membalas jasa, tidak akan bisa membalas jasa nabimu untuk selama-lamanya. Selain engkau harus mencintainya dengan penuh, mencintai keluarga, juga mencintai keluarga dan para sahabat dan seluruh umatnya. Dalam hadis dikatakan, cintailah Allah atas kenikmatan yang telah diberikannya, dan cintailah aku, Nabi Muhammad, sebagai tanda cinta kalian kepada Allah, dan cintailah keluarga karena mencintai aku. Dalam hadis lain disebutkan, peliharalah kehormatanku dengan menghormati atau menghargai sahabat-sahabatku. Janganlah kalian menjadikan mereka sasaran caci maki sesudahku. Barang siapa mencintai mereka, maka dengan mencintai aku dia telah mencintai mereka. Dan barang siapa mencintai mereka, maka dengan mencintai aku dia pun telah mencintai mereka. Dalam hadis lain sedikit lagi dikatakan, tidaklah seorang di antara kamu sempurna imannya sehingga ia mencintai saudaranya sebagaimana ia mencintai dirinya sendiri. Wa yajibulan wajib laiki ngatasi siro ayatan halimani apa ang tuti iyan tata'at sapa siro ayin Allah bijami awami in dalam sekabiani bira-bira perintai Allah kama gola kaya lidah Allah Ta'ala. Wa mautai barang atakum kang teko kanekane ing sira kabeh sapa ar-rasul utusan fakhudhu mongkong lakono sira kabeh tungalapo sira kabeh ing ma wa mate barang nahakum kang nyegah sapa rasul ing sira kabeh anu saking ma fang tahu mongko mandeka sira kabeh mantawi sapa kuyuti taat sapa man ar-rasul ing utusan faqat atau mongko teman-teman taat sapa man Allah ing Allah wa min taati kusna saking taat marang Allah ang tusi ang tang suta yen to nulungi sapa sira dinahu ing agamane Allah bika liki kelawan pengucap sira wa fi liki lan penggawe sira wa ang tuhilan yen to ngurip-urip sapa sira sunnat ing sunati nabi wa tatabi lan anut sapa sira nabi fi akhlaki ing dalam biro-biro akhlaki nabi wa fil khatisi lan ing dalam khatis man utawi sapa wonge iku akhya ngurip-ngurip sapa man sunnating sunnating sun fakot akhabani monggo teman-teman seneng sapa man ing ingsun wa man utawi sapa iku akhabani seneng sapa man ingsun kana monggo ana sapa man iku mae bareng serta ingsun fil jannati dalam swarga wa antu sallallan jenta maca selawat sapa sira alaihi dasi kanjeng nabi kama kaya dene barang amaro kang wis perintah ing sira sapa Allah Gusti Allah bikoli iklan dewa ta'ala inna Allah wa malaikat usuluna ala nabi inna Allah saktabini Allah wa malaikat ulan para malaikat alaiku usuluna bodoh maca sulawat coba Allah malaikat ala nabi antasi nabi ya ayuhal ladinehi iling-iling wong ake amanu kang bodoh iman sopa ladina sallu maca sulawat sirokabih aling antasi nabi wa sallimu lan ulu salam suruh kabeh taslima kelawan salam wa khususan apa maneh laytal jumati yang dalam waktu jumat wa yaumah lan dinane awane jumat kama koi dini keterangan bil hadis aksiru ngekeona suruh kabeh minas sulati sayang maju sholawat ala yang atas yang sun fiya mil jumati yang dalam dina jumat wa latil jumat lelongnya jumat faman mengkotawi sapa wongi iku fa'ala gawe sawan dalika mengkono-mengkono mau maca selawat dina Jumat kung tu mengkono sapa yang selah meriman iku syahidan dadi saksi wa syam kang dadi pitulung ya mulo kiamatin dalam dina kiamat. Begitu pula engkau wajib mentaati semua perintah-perintah Allah sebagaimana firman Allah dan apa yang telah disampaikan Rasul kepadamu maka terimalah dan apa yang telah dilarang maka tinggalkan. Barang siapa mentaati Rasul maka ia pun telah mentaati Allah. Termasuk taat kepada beliau adalah engkau mau membela agamanya baik dengan ucapan apa atau perbuatanmu. Engkau hidupkan sunnahnya serta engkau ikuti akhlaknya. Dalam hadis barang siapa menghidupkan sunnahku maka ia pun telah mencintai aku. Dan barang siapa mencintai aku, ya di surga akan berada bersamaku. Engkau ucapkan selawat kepada beliau sebagaimana yang diperintahkan oleh Allah kepadamu dengan firman-Nya. Sesungguhnya Allah dan para malaikat-Nya selalu berselawat kepada Nabi.
Wahai orang-orang yang beriman, berbacalah selawat kepada Nabi dan ucapkan salam penghormatan kepadanya. Lebih-lebih pada malam Jumat dan siang harinya, sebagaimana dituturkan dalam hadis, perbanyaklah membaca salat kepadaku di hari dan malam Jumat. Barang siapa suka melakukannya, aku akan menyaksikan dan memberi syafaat baginya di hari kiamat. Wa waradalan ustumuga fil hadisin dalam hadis apa anna sawbana setuni sawban radhiyallahu anhu maula rasulillahi kang dadi budak pemerdekane rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa sawban ana iku syadid al mahabbati banget senenge li rasuli maring rasulullah qalila sabri sidik sabar anhu ketinggalan rasulullah anu sang rasul fa'atahu mongkon kani sopo rasulullah ing sauban data yaman ing dalam suci dina wakot tahu ya roh teman-teman berubah apa launuhu warnane perupane sauban ya rohu den kenali apa khuznu susah fi wajin dalam wajah sauban fakola makodahu lahu maring sauban sopo rasulullah sallallahu alaihi wasallam mautai apa iku ya roh ngawahake apa malawanaka ing werna rai sira. Faqala mangko matur sapa saben ya Rasulullah, duh Rasulullah, ma bi iku ora tetep lawan insun maratun tawi loro, wala wajan uyu ora tegese ora loro weteng. Gara ane mung wae sak temene insun iku ing dalam arok, nalikane ora waras sapa insun ing dalam aroka. Nalikane ora waras sapa ing panjenengan istawa khashtu. Mongko dadi liar tong gresah sapa ingsun wasyatang lawan gresah to liar syadidatan kang sanget hatta alko kasih engko ketemu sapa ingsun ing panjenengan sumadzakaratun oleh eling sapa ingsun al akhirata ing akhirat fa akhafu mongko wedi sapa ingsun alla araka yen to ora weruh sapa ingsun ing panjenengan li anaka krono sak temene panjenengan kutur fa'u bakal din angkat panjenengan ma'an nabi ni sertanya poro nabi wa ina sak temene sun iku ing dakhaltu lamun mlebu sapa sun al jannati swarga fa fi manzilati atina mongko mangkun ing dalem panggonan kang luwih andhap kang luwih parek atau as rendah min manzilati kasangka panggonan panjenengan. Wa ilam adukhul lamun orang mlebu sapa sun al jannati swarga la araka mungko ya ora weruh sapa sun ing panjenengan abad dan dalam selawase. Fa nazala mungko tumurun apa kalu de Allah taala. Wa may yuti illah war rasul fa ulaika ma alladziina an'ama Allahu alaihi minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada. Wa man utawi sapa ku yuti tu'at sapa man Allah ya Allah wa rasulallahi utusani Allah fa'ulaika mungkotawi mungkun-mungkun mauman iku ma'aladina bareng sertane wong akeh an'ama kang wis paring nikmat sapa Allah kusya Allah alaih mengatasi alladina minan nabi nasangin poro nabi wa syiddiqan nabi rung kang podo bener wa podo jujur wa syuhatalan rung kang mati syahid wa sholeh nabi rung kang podo sholeh wa khasunalan bagus sapa ulaika mungkun mauman apa nerofikun kekancan. Disebutkan dalam hadis bahwa sauban bekas sahaya Rasulullah sangat mencintai Rasulullah dan sebentar pun tidak sabar untuk berjumpa dengannya. Maka pada suatu hari ia datang berjumpa Nabi dengan kulit muka yang berbeda dari biasanya dan nampak adanya kesedihan yang amat sangat. Melihat hal itu Rasulullah bertanya kepadanya, apa sebab kulit mukamu berubah seperti ini? Sauban menjawab, wahai Rasulullah, aku tidak sakit, hanya saja bila aku tidak melihatmu aku gelisah sekali sampai aku dapat berjumpa denganmu. Namun jika aku bertemu dengan anda aku teringat pada akhirat dan tumbuh rasa takutku tidak lagi bisa melihatmu karena engkau dimuliakan bersama para nabi. Sedangkan aku kalaupun masuk surga maka kedudukanku masih jauh di bawah dari kedudukan anda. Dan jika aku tidak masuk surga maka aku tidak akan bisa melihatmu untuk selamanya. Maka kemudian turunlah firman Allah Ta'ala, dan barang siapa yang mentaati Allah dan Rasulnya mereka itu akan berkumpul bersama dengan orang-orang yang telah Allah anugerahkan nikmat, yaitu para nabi, para siddiqin, mereka yang mati syahid dan orang-orang yang soleh. Dan mereka itulah sebab teman baginya.